sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para rawuh sedaya, kula matur kelingan setunggalipun hadis. Zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku ana sahabat sing matur. Kanjeng Nabi napa menawi panjenengan menika mangke seda, kula saenipun nderek pejah napa mboten. Niki. Sahabat niku saking apa carane yakine karo Kanjeng Nabi niku ngantos dumugi semanten. Nek panjenengan sedana kula niki nderek pejah napa mboten. Kanjeng Nabi le ngendika kok ngaten. Ya engko nek aku mati kok srantekno lan deloken. Nek aku mati mau kok siji, wong-wong iku isih do gelem wong sing padha lomo apa sugih-sugih bondo isih do gelem lomo. Wong sing padha bodho-bodho isih gelem ngaji. Njur nek ana apa-apa kuwi isih do dirembug bareng-bareng dimusyawarahke. Dadi nek anggere perkara cedo dirembug bareng-bareng, sing sugih-sugih bondo cedo lomo, sing rumangsa bodho cedo gelem ngaji. Ngendikane Kanjeng Nabi, fadhahrul ardi khairun lakum mim badliha. Kowe apik urip dhisik aja kesusu mati. Iki Kanjeng Nabi iki kok. Ning kosok walike, ning nek engko aku kok mati, lebar aku mati iki kok didelok wae. Sing sugih-sugih tambah sugih tambah medhite. Sing bodho-bodho banget gebleke ning kon ngaji rada menyat malah minggat. Ya. Terus perkara-perkara iki kok sing nguasani kok wong wedok. Nang rumah tangga kok sing dadi kepala rumah tanggane kok wong kuwi kowe luwih becik modar wae ora semang urip. Dadi nang donya niki nggih sangat-sangat priatos. Tangen-angen dawa nang rumah tangga niku pancen nek sing nguasani apa-apa ki wong wedok, wong lanang ki jan kaya antreke kok ya Kang. Masyaallah. Ajajal. Wong-wong lanang dadi kepala rumah tangga. Kok pendake sok kon ngumbahke kutang jajal. Masyaallah. As kaya ngono kuwi kowe ora semang urip. Mati wae. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi zakana umara hukum ila nisaikum. Angger sing pemimpin-pemimpin ki wong wedok wis kowe wong lanang-lanang ora sada urip. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Lah mila sak mangke monggo. Awake dhewe do bareng-bareng kanthi lantaran ngaji menika genata awake dhewe-dhewe. Sing wong lanang-lanang do ngaji monggo ditata awake dhewe. Posisine wong lanang kon rumah tangga iki kepriye? Sing wong wedok le do ngaji nggih monggo ditata awake dhewe. Aku ki cok ngaji, aku dadi wong rumah tangga, nang gone rumah tangga iki aku wong wedok iki posisine kudu piye? Apa aku ki dadi pemimpin apa aku sing dipimpin niki kedah digagapi dhewe. Nek ngendikane Kanjeng Nabi, wong rumah tangga kuwi nek arep bejo, anggere sing mimpin kuwi sing dadi pemimpine iki sing lanang, anak lan bojo iki dadi pengikute, dadi bawahane, insyaallah rumah tanggane arep berkah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nek diwalik
Sing dadi pemimpin rumah tangga kok wong wedok, bojo lanang sak anak-anake kok dadi anggotane, dadi bawahane, wis aja urip. Kowe uripe ora bakal berkah. Niki ngendikane Nabi. Mila monggo kanthi lantaran pengajian ngaten menika kula wangsul matur awake dhewe lek ngaji kuwi aja gendandani wong liya ning gendandanono awake dhewe. Aja gendandani atine wong liya ning gendandanono atine. Dadi dandan-dandan awak iki jebolane bareng tak teliti kok mboten gampil to, Kang. Ah kok ngono? Ah jajal sing iso wong semene iki sing iso nyacat awake dhewe sapa jajal? Wong nek kok nyacat awake dhewe ora patek gelem. Nek kok nyacat tanggane jan apil. Lha mboten. Mongko tindakan kaya ngono kuwi mungguhe Kanjeng Nabi dan banget ora dibenerke. Allah piyambak nggih mboten marengaken. Kok kula sampean senengane nyacat tanggane, niteni lalane tanggane, cacat awake dhewe ora tau digatekke, alane awake dhewe ora tau ditoleh. Wis kula sampean aja ngarep-arep dadi wong bejo nang akhirat. Begitu mati ora bakal bejo. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lah saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng nggon bab ibadah ditata. Aku ki salate priye? Wah, jebulane tak teliti-teliti salatku ya angel to ya Kang ya. Gampang wangel ya. Wah, masyaallah. Ngrekso batale salat iki wah. Masyaallah. Wong batale salat ki pirang-pirang antara lain sing gampang menung salat ngentut batal. Nggih mboten? Anjur sing ora patekno krasa ning batalke salat niku obah 3 ambalan berturut-turut. Bergerak 3 gerakan berturut-turut iki batalke salat. Iki cok ora krasa. Contone tak tunjukke. Kula sampean lebar ruku. Sami Allahu liman. Tangan cak tangane ya. Iki nek tangan iki nek dongklang-angkling iki nganti punjul ping 3 batal salat lho. Ana ora Kang? Kuwi ra krasa lho ngono kuwi. Saking nikmate sami Allahu liman. Niki nek cara aturan sing bener kanggone wong lanang iki. Nek ngutus ruku aitidal niki sing bener niki sami Allahu liman hamidah. Niki terus ditempleke nang lakang niki. Plek ngeten tok. Niki wae ora kalih nganti nyuwara. Nek sampean kesel nganti lagi batal. Sebab apa dihukumi talaub. Talaub nu dolanan. Niku batal salate lho, Kang. Ah kok nganti itu jiro lu padha iki wah ya batal. Ngono ki ora krasa. Gampang wangel. Wah, masyaallah. Angge batal niku. Awong dolanan kok. Oh salat kok jeklai jentik. Batal. Awong kukur-kukur iki lho Kang mongko gatel iki lak ya lelara ta ya. Niku kula sampean lek kukur-kukur iki kok ngene iki batal kok darane apa? Kukur-kukur iki ana ngelmune bisane ora batal upamane. Iki sing gatel kene. Niki lek kukur-kukur iki nggo jentik niki. Iki ngene. Iki wae lek gerake ping 7 kudu leren. Niki. Nek lek gerake nganti ping 3 batal. Niki batal salat kuwi. Masyaallah angel tenan jebulane salat niku. Kok ana wong salat kok jan etel. Sami Allah liman hamidah. Kowe iki batal iki ora rumangsa jajal. Mulane monggo awake dhewe ngibadahe diteliti dhewe aja semang neliti liyane. Awake dhewe diteliti wah masyaallah angel tenan ibadah. Niki nggon bab salat niki gerake awak niki kadang-kadang batalke ning awake dhewe ora. Iki sing perlu kula aturaken. Pancen yo wis mangsane nek kaya awake dhewe neliti salat iki semangsane
Oh soalnya tak angen-angen ya wis ra suwe meneh ta ya. Nggih napa nggih? Kula niku tak angen-angen aku ki lek salat ki ya kira-kira ora nganti 100 tahun meneh wis. Nggih napa nggih? Lah niki perlu men bab salat. Ping pindhone sing luwih angel meneh niku mapake ati nalika takbiratul ihram niku wah masyaallah. Mula nek wong sing saking ati-atine iki cok terjadi was-was niki mergane saking angele lek mapake ati. Ngucapke kalimat Allahu Akbar niki kudu ati ki barengi cangkem lek muni Allahu Akbar. Kok selip akhirnya sing muni mung atine tok cangkeme ora muni. Ora dadi salate. Wong salate wong takbir iki kudu isma'u nafsi. Suarane awake dhewe iki iso dirungu nganggo kupinge dhewe nalika takbiratul ihram. Dadi ngucap Allahu Akbar niki kuping kudu krungu. Ning kok kupinge krungu kok atine nyanyakan rono iki salate ya ora sampurna. Lah muni Allahu Akbar ning kok kene kok malah mikir pasar jajal. Niki angele teng mriku niku. Paling ora awake dhewe kudu ajar nalika takbiratul ihram iki antara lisan karo ati kudu bareng lek ngucapke Allahu Akbar. Kita dijajal angel banget Kang. Masya Allah, aku kadang-kadang saking nemen ngati-hati ini malah ngono ki ngati iki lali ora muni. Dadi sing takbir iki mek atine. Lah nek sing takbir mek atine lisane ora ngucap salate ora sah kok niku. Ora dadi salate niku. Nek sing muni cangkeme tok atine yo nyanyaan yo. Iki yo urung sampurna salate. Wah, jebulane salat ki angel tenan Kang. Masya Allah. Mulane monggo awake dhewe wah teko telaten saka sithik anggere isih do gelem ngaji kula gadah keyakinan. Apa keyakinan kula? Wong ki anggere isih gelem ngaji niat golek ngelmu niki senajan lupute kaya ngapa akeh insyaallah Gusti Allah tetep arek paring pangapura. Anggere isih gelem ngaji lho niki Kang. Mulane kanthi para ulama dawuh gandeng salat niku angel. Kula sampeyan ki lebar salat ki diwarai karo Kanjeng Nabi kon padha maca rupane wiridan. Niku mergo saking angele salat. Contonipun kula nate buka nanggon kitab niku krungu cerita zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menawa nembe lenggahan wonten kalian para sahabat ing antawisipun teng niku ana Sayyidina Ali pas lenggahan karo ngaji wonten tiyang Arabi niku sowan. Wong Arabi nek cara kene ya wong lereng Gunung Merbabu ngono. Dadi nek cara biyen nek wong gunung lek mlaku ya banter tur nek nyuwara lah ya rada seru. Ayo tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe matur. Ngapa Kang? Kanjeng Nabi mun prisa watake wong Arabi jadi teko nampa teko sekeca wae kon alus ya ora iso wong Arabi. Apa Kang? Badhe matur, priye? Kula niku salat Allahu Akbar kok bubar niku pripun salat kula niki? Kanjeng Nabi karo mengsam-mengsem kok ujug-ujug Sayyidina Ali sing jawab. Kok ngono kuwi Kang sing potongan salat ra kanggo ya kok ngono. Salat nyak-nyakan. Lajeng Kanjeng Nabi noleh Sayyidina Ali. Karo mesem ngendika, "Ali, dalem sing takon iki kowe apa aku?" Iki Kanjeng Nabi. Sing takon iki kowe apa? Panjenengan. Lah kene kok kowe sing jawab. Tak denda kowe saiki. Terus pundi? Ayo kowe saiki salat sunat 2 rakaat. Awet takbiratul ihram tekan salam atimu eling Allah. Kok bisa tak hadiahi kemul iki. Iki serbane Kanjeng Nabi sing nang pundhake diatungke tak hadiahi iki. Ayo teman-teman. Ayo Sayyidina Ali terwudu salat 2 rakaat. Nalika Allahu Akbar kusuk tenan umpan Sayyidina Ali wis kondang kalau kok salate kusuk. Nalika kondur perang niku
Nggon cethike kene iki keceblokan caban tumbak niku tugel. Iku nalika badhe kapurih nyopot niku Kanjeng Sayyidina Ali arep salat iki ngendika, "Iki mbak aku ana kerenan pucukan tumbak nang nggon cethike iku nek aku sujud jukuan." Niku ketika sujud dipendet pikine mboten krasa niku saking khusuke. Rampung salat wis kok urung empun aku ora krasa niku saking khusuke. Ning wektu niku diperintahke Kanjeng Nabi, wis salat 2 rakaat. Nek sekot takbiratul ihram tekan salam atimu iso temantel nang Allah, iki hadiahe. Sayyidina Ali akhirnya salat. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kedua khusuk. Ning nalika tidal saka rakaat sing ping pindho, begitu rukuk sami Allahu liman hamidah niki jedul nang atine. Jane aku nek arep diparingi serban ki aku milih sing ijo gawean Yaman kae, ora milih sing kae. Iki atine Sayyidina Ali meng ngono kuwi. Rampung assalamualaikum, assalamualaikum karo Kanjeng Nabi ditodong. Mabaluka fi sholatika ya Abul Hasan. Kanjeng Nabi kok preso gitu. Ayo priye kowe le salat li? Ora wani goroh Sayyidina Ali. Yun mahapunten Kanjeng Nabi. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kaping kalih khusuk. Ning nalika kula etidal rakaat ingkang kaping kalih ati kula pancen ngenyang. Kula nek diparingi serban mbok nyuwun ingkang ijo gawean Yaman. Iku pikirku. Akhire Kanjeng Nabi dawuh pripun? Mulane muloli nek lebar salat ki aja kesusu minggat. Wiridan. Sayyidina Ali lebar salat diperintah wiridan. Pancen begitu saking angele salat. Lah mila para ulama ki ndhawuhake monggo pancen salat ki angel do direksa kanthi jamaah sak derajat sak pangkat. Jamaah mbah kaya ngapa rupane salat, mbah kaya ngapa wujude salat, iki insyaallah nek ditindakake karo jamaah iki kono ngersane Allah. Salat kula sampeyan iki ana regane. Ngono lho. Iki angel salat ngriku niku masyaallah. Dadi yo jane arek ora tak omongke ning wong wajib kok ya. Nggih nggih. Mulane monggo awake diajar, kula dhewe matur ngene ya ge ajar kok Kang, aku ki ya urung iso kok. Wong anggere Allahu Akbar ya bubar aku lho kuwi. Sapa? Walah angel. Aku tak otak-atik nyen Gusti Allah ki ambal dawuh ya ngono kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe kabeh do njaluk pitulung karo Allah. Muga-muga iso sabar, iso tabah, le padha jumenengake salat. Fa innaha lakabiratun. Mergo salat ki penggawe sing abot, penggawe sing angel. Sing ora krasa abot, ora krasa angel nindakake salat kuwi mung wong-wong sing pancen atine wis wedi tenan karo Gusti. Illa alal khosiin niku sing ora krasa abot, ora krasa angel. Nek kados sak pangkat kula niki masyaallah. Angel tenan salat. Wong nek takbir ki wong sing mau ora dangen-angen wae jedul kok. Nggih napa mboten, Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Nggih napa mboten, Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Begitu Allahu Akbar, oh Allah, golek ana ya ora ketemu wong tebloke nang kono kok ya. Ngono ki kadang-kadang nek lebar salat dijujuk ana lho, Kang. Nggih ngoten. Niki saking angele salat. Mila kita menika monggo dawuhe Kanjeng Nabi, krana salat ki pancen angel, nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Lan piwulange Kanjeng Nabi, wiridan lebar salat iku sing diutamake mesti maca Astaghfirullahaladzim. Niku Kanjeng Nabi lek maringi piwulang. Monggo arep diteruske sing dawa alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Arep diterus astaghfirullahaladzim
li wali daya wali jamil monggo mboke awal iki istighfar mengko nek wis istighfar piwulange Kanjeng Nabi wiridan iki kon maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam sa akhire nika ingkang mucali Kanjeng Nabi Pak nek wis rampung yur ditambahi maca ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah niki kon ping 33 lek wis rampung maca tasbih diganti maca hamdalah alhamdulillah iki muji syukur maring Allah lek wis rampung alhamdulillah diganti Allahu akbar ngegungake Gusti 33 ping 3 ketemu 90 genepe 100 piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku dikon maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in la haula wala quwata illa billahil niku wiridan niku sing mulangi Kanjeng mulane awake dhewe iki lebar salat kok ora nggunakake wiridan tak pikir engko nek wis mati bakal getun awit napa kurang sampurna ling nglakoni apa sing didhawuhke Kanjeng saking menika monggo mulai ditata penggalih kula panjenengan ditata cara ibadah kita dhateng Allah lan dilalekno lecok seneng neliti alaning liyan aja seneng neliti alaning liyan ning monggo do ketungkula neliti alane awake Kanjeng Nabi le dawuh tuba liman saghalahu uyubu nafsih an uyubi ghairi bejo bejane wong kuwi wong sing gelem niti alane awake dhewe ora kober neliti alane wong liya niku bakal bejo niki ajar bareng-bareng sing ditirti goleki alane awake dhewe endi sing ala iki dirubah endi sing kurang ditambahi ben iso dadi tambah sampurna urip kula sampeyan nang ngersane Allah iki engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa ben ora banget rekasane Allahumma dadi wiridan barang kula ayo ge nyuda kangelane sok kuwi to Kang awake dhewe lah ya dadi dosa to ya gadah napa mboten mulane lebar salat kondo ngelongi astagfirullah niki lah ngelong-ngelongi dosa dadi insyaallah anggere kula sampean mbok dosane kaya ngapa anggere dilongi ya insyaallah ora bakal saya akeh ning saya suda leres mboten angko kapan kula sampean sowan ngersane Allah kok nggawa dosa ning ora patek akeh insyaallah rekasane ya ora patek akeh ning kok dosane kokean lah ya nang kono ki rekasane ya mempeng kok nggih nggih dadi nang donya iki kon nanggung rekoso ning rekoso sing kanggo golek ridane Gusti Allah. Niki engko nang akhirat bakal kepenak. Kula kelingan nalika jaman semanten sowan Mbah Kyai Munajat Solo 3. Mbah Kyai Munajat ngendikaaken kalian kula menika aku ke nganu Mas Solihun biyen tau dijak karo Pak Kaji Khalil Trasan kuwi jak ziarah awit saka Banten tekan Banyuwangi ziarah para wali para kiai sak Jawa awit saka Banten tekan Banyuwangi mongko ora oleh numpak kendaraan mlampah pinten dinten Mbah iya mung 3 tahun terus mlampah niku 3 tahun ndak saged tepung Mbah alhamdulillah ora tepung ning Tapis niku panjenenganipun lantas tak maturi aku mboten nitih kendaraan terus binti to Mbah wong kuwi nek nang donya akeh lek mlaku sok nang akhirat akeh lek nunggang kendaraan kok ngendikane kok ngoten
Masya Allah, ini umpamanya tak delok-deloke Mbah Munajat niku pancen mboten nate kersa nitih kendaraan, ngantos sepuh. Mboten nate kersa. Biyen tasih jaman rada sehat niku nek wulan Ramadan niku les salat dhuwur nang tirta. Terus mangke lebar salat dhuwur niku nganake pengajian ngantos asar. Mangke jam asar tirta. Ini mangke saderenge maghrib niku pun kondur dateng Solo 3. Iki salat maghrib karo tarawih iki nang Masjid Agung Solo 3. Mangke bar tarawih kondur nang Tingkir. Ngoten niku tiap Ramadan keliling. Mongko tindak niku ora kok kendaraan. Malih-malih nate nalika zaman Pak Kiai Wahid Hasyim dados Menteri Agama, putrane Mbah Hasyim Asy'ari, Pak Wahid Hasyim kamase Bapak Gus Dur niku lak tau dadi Menteri Agama. Lah nalika dadi Menteri Agama niku disentimeni karo kancane Pak Kiai Wahid Hasyim ki lan nate dilebokke penjara. Mergo direkayasa. Terus Mbah Kiai Wahid Hasyim niku utusan putrane sowan tegen Mbah Munajat. Nyuwun berkah. Matur terus Mbah Munajat namung ngendika ngeten, "Gus, kono sampean ngadep Kang Rama nang penjara, engko nganu matur. Engko nek Kang Rama ditileki kanca-kanca teko kon ngendika ngene iki." Teko ngendika ngene iki. Nggih. Ora dikon maca apa teko kon ngendika. Niku estu sang kondur adep Pak Wahid Hasyim terus ngendika ngeten, "Oh iya, dinten Ahad pas ditiliki kanca-kanca ya sing starap menteri niku. Ditilih pas kumpul ngoten niku Pak Kiai Wahid Hasyim ngendika apa sing dingendikake Mbah Munajat niku kok begitu dingendikake ngono kok kabeh kanca-kanca sing do tilih melenggong. Dadi rumangsa berarti Kiai Wahid Hasyim ki ngerti nek awake dhewe sing jeblos ki. Wah niku terus akhirnya diproses ditokke. Mbah Kiai Wahid Hasyim lajeng ditokke, ora sida penjara. Bar wis metu saka penjara, utusan putrane, ana kowe sowan nang Solo 3, Mbah Kiai diaturi tindak rene, aku arep syukuran mergo wis rampung perkarane aku wis metu saka penjara. Nggih. Putrane sowan matur rono. Terus Mbah Munajat kuwi ngendika ngeten, "Gus, dalem Mbah, aku ke ora wani nek numpak mobil. Sekono sampean kondur aku tak mlaku wae alon-alon. Solo 3 nang Jakarta rek mlaku alon-alon. Ajeng pinten dinten bahaya pirang-pirang dina ya ora apa-apa aku pancen rawani numpak kendaraan." Estu putrane Pak Wahid iki kondur. Bareng tekan dalem iki kok Mbah Munajat pun teng mriko wis ngendikan karo Pak Kiai Wahid Hasyim. Padahal orang numpak kendaraan itu jur priye. Kuwi ilmune Allah ana sing diparingke karo menungso kaya ngoten iki. Niki panjenenganipun pancen kantos dugi seta mboten nate kersa numpak kendaraan. Iku nate ngendika kali kula nang donya kuwi nek akeh lek mlaku, sok nang akhirat ki akeh lek ditumpake kendaraan kok ngoten. Ane nek nang donya iki gaene numpak kendaraan ya sok akeh lek mlaku sakali. Aku terus akhirnya aku mikir luweh aku ya. Aku nek kono aku ora betah kok. Iki. Mila saking menika monggo. Awake dhewe sing penting nggon bab ibadah salat monggo dijaga sing saestu-estu awet mangke nang ngersane Allah sing ditakoke dening Allah dateng kula sampean ki bab salate. Awaluma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok kawitane perkara nang ngersane Allah ditakoke dateng kula sampean para menungso iki bab salate. In kubilat wasairu amalihi. Nek salat kula sampean iki kok ditampa karo Allah, ngamal ibadah liyane kabeh melu ditampa. Hajine, posone, sedekahe, zakate kabeh ditampa. Ning kosok walike fa in ruddat wasairu amalihi. Nek ngamal salat iki ditolak, ngamal liyane kabeh ora ana sing bakal ditampa karo Gusti
Allah. Niku saking pentingnya kula panjenengan kon padha ngreksa salat. Muga-muga Gusti Allah tansah paring pitulungan. Paring pituduh kula panjenengan dadi kawulane Allah sing bisa ngreksa apa sing dadi dawuh-dawuhe Allah. Lan bisa ngreksa nirokake apa sing dadi tindakane Kanjeng Nabi sak derajat sak pangkat sing sehingga akhire kula sampeyan kabeh karo Allah didadekake wong sing slamet dunyane lan akhirate. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa waladan sholihah kon halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.